bisa lanjut turun gunung. Fotonya apik, guys. Ayo foto. Foto yongko sak fotoe gue dilek kok wis foto. Tapi nek kene kan tempatnya apik. Alah ora foto wonge maksudnya fotone kita bukan fotone kowe ta. Lho, wae desa liwet kan Apik. Ndak kena kebon dah. Iki ndani kota. Apa kuwi? Kulupan. Oh ya kulupan ra kena yo. enggak tak jamin. Jamin heeh. Win dari ning kene nemu apa-apa kena ditiliki. Lek ning kono mang aja ditiliki Win yo. Nanti. Nang di sore omah sampe. Lah kok langsung diemplok enek mbuh apa buah ngono diemplok. Lah iku mesti diobat aku iku. Jan tahu. Ate ngepek kuping bayu ini. Ini bapak adik niku. Yo tapi gak duwe iki. Ngono lah. Udah di kamar mandi. Pak Tri. Ya biasanya sing beser iki. Nah aku lek libur jarang tapi lek ning omah mesti ning kamar mandi ya. Karena kan ngomong ngombe banyak aku mau Iya. enggak. Aku ya. Beli pokari. Tuh aku gak. Pokari aku enggak nguyuan. Lah aku ning ngomong ngombe banyu akeh ya nguyah-nguyah. Metune teko nganu ya. Robinot. Lah aku lek ning Lah niki polae. Munggah mengkis-mengkis. Arep medoni lah no. Malah dolanan nih. Lah yo penak iki, lho malah dolanan nih trek-trek karepe. Mbak iku ono sembayang. Amit. Iki. Amit. Oh Jumat kate Kang kaget wonge. Kaget. Aku ro iki. Iki agama ndekne India sing aku ora keriting. Sabar. Iya. Kuwi tahu. Aku nyembah berarti Mbak lah nang kene kok. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Oh, lah iku India, lah iki Buddha iki. Buddha India. Permisi, excuse me. Iki biasanya sing patung-patung ora gelem iki dikek kene lho. Patung sing gak ono kan mbae ninggal, ngono kok biasa didekeki ndek kene iki. Iya, kae nang dhuwur-dhuwur kae. Oke, kan lek anu kan lek sama meneh anu kan mbae ninggal sing nunggu ngono kan gak entuk sembarangan nek buang. Iya, kan bar sing enek patunge dikudu dolan nang kene. Iya, dikek ndek kene iki tempate. Gak entuk sembarangan nek. Ki nek sampah Win gak nang dibuak. Wis dibuak ya. Oh, Nanti foto. foto dari kita gede wi, tapi Mas Andi ora ndak foto kok ndak foto ae. Tidak iso. Tenan dong kayak Lah iya. Penekan iki kene tiba. kapake jarene ku enak wis jarene. Iku duduk sing dimakem iki. Wis leren ta? Masa kita leren? Lah iya iki. jalaran mah. Lah iya nunggu emang. Lah kita kan logo. Kancane. Aku ngenteni carian yang ora. Lah ngenteni wong loro lho. Dadi logo kok ya apa ya. Ngoyo apa ora? Aku urung. Urung yang kok ning wancai kono ae. Iku ada telek lho. Iki lho Mbak bebeko, wite bebeko. Halo wis nganu kembang. Lha iku akeh mirip lho. Iku Iya. Dadi kembang lho. Kuwi mirian dhuwurmu kuwi lho. ah. Lah iki enak mbaknya. Enak iku betul. Kok gak tau mangan aku. Ya wis ndang tak ora. Ndang ora juga lho. Ya lu pita enak kayak legetan. Ya legetan tahu lek iki urung tahu. Rasane kayak legetan. Petir. Sengir-sengir Enak tapi kayak kenikir ngono ka lho. iya kayak kenikir. Kenikir mangan lek iki urung tahu. Mendung guys, mendung tapi ora udan. Ayo foto ndek taman ah. Wis lur kok emak jak rene iki lur ya. Kuwe lurus menggo. Mengko. Ayo. Lah sekali ning kene moro kapan rene maneh? Enggak lho Mbak, do perdangane Kamu kan laku aja sama sing gede enek.
Ngadeg nek kono ah. Ya, putih-putih kok. Putih-putih kok. Iya, ya. Lah foto. Alam ini. Lah iki dalane. Biasanya kan ini dalane rono. Kita jalan-jalan banyak. Ternyata ana penduduknya yang kene lho. Yo kabeh kuwi ana penduduke lah sing ngresiki iki sapa? Nek gak ana penduduke kuwi sing ngresiki sapa nya? Lah kuwi nek wong pri pintukane resik lho, Teh. Lek ora ana penduduke kuwi sing ngresiki sapa iki? Kita nek kali ini nek kene banyunya iki lek musim panas jare ana mbokku ana banyu lho. Justru musim panas malah ana banyune. Lah ngene iki rendem ora ana banyune. Iki lho pijat. Sing arep pijat. Pijat sikil. Mbak Wini lho sing kami sambat sikile. Lah yo. Iki arep pijat sikil. Fotone piye? Ini lho, kiwa tangan ngene lho. Nah, kiwa tangan ngene. Fotone piye? Kiwa tangan ngene lho, Pak. Ayo, Bos. Seselak foto iki nggo barange juga. Yo digawa wae barange. Iya, ting keren.